Nenten jero ini kita. Lah nggih nenten jobo tenan kecer. Nenten jobo tenan ora dadi. Wah. Nggih, podang kuning milih niki pas. Sebabe. Ahli permanukan. Ning mboten masalah wong catane ngingu manuk niku iso dadi sugih. Ulah malah sae. Kan po yo ngingu manuk, Mas. Ngingu ning gur pleci omah. Oh, manukmu pleci guren. Aku iki wedi nggih, Pak. Wedi apa ora nyatek kok. Lah ora sabeti wong kok. Kok gak goleke sabet nek wedi. Pokoke wedi karo Mas dalange apa? Mboten. Oh, mboten. Ora nyokot ta. Oh, ora durung wayahe nyokot tok ya. Aja tok warahi to ni. Wayang kok. Kula niku wau ngrungokke lakone niki wau kan napa niku jenenge Sri Mulih. Nggih. Lah pas anu mau to tresno kuwi kaya nyangga bumi. Lah pokoke petawi tresno. Ngene lho. Kan niki ditakoni. Ayo jawab, Mas Dan. Indonesia.
lula dayaku tembok senewati per bulia yo kudu ngono kuwi nduk yo dadi men kabeh iki nyuwara yo nggo ajaan nduk ya gerkene watuk ngono ngombrik melu eh oh mesti watuk niku ora mung wong siji anek barengane oh kena ngebutar ni ijo bejane sing duwe bojo nduk ya ning aja loro telu wae ya senengane kono cocok ora ya meng ngomong kok aku ya ya sing aku ngendi sing aku ya Pak Jardi Pak Jardi ya enggak Pak Jardi sama Oh,
alhamdulillah Duk. Ya, sepisan saya urung awake dhewe. Kula salam matur kula nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wontenening wontening. Lah iki bengi iki rada cangkeme rada bliru-bliru, ora apa-apa. Rang wong sing jeneng wong watu kuwi neng cangkem barang ngaruh. Ngaruh kan. Ya. Kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Karanggumuk setunggal mewah kalih mewah Karangsari. Ya. Wonten ing adicara bersih dusun tiga padukuhan ngendi bae kuwi. Setunggal nggih mengko Karanggumuk 1. Ya. Karanggumuk 3 dan Karangsari. Wo. Iki acarane merti dusun, Nduk. Oh, ngono. Heeh, alhamdulillah. Matur sembah nuwun dumateng para panitia ingkang sampun keparengan nimbali kula lan sedaya warga ing mriki, ya. Ing Karanggumuk, Karanggumuk kalih saha Karangsari wis pokoke matur sembah nuwun sanget ingkang tanpa upami. Nggih namung kawontenane napa enten ing kados mekaten menika kula nika. Tegese lho. Ya, ya nek akeh lupute nyuwun ngapura, akeh kurange nyuwun pangapura. Ya, matur sembah nuwun. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Bersih dusun ki sing kepiye? Iki naluri saka nenek moyang. Oh, sing wis turun temurun dilakoni. Ya. Wis adat istiadat turun temurun, Nduk. Ya. Ora ora bakal iso ilang. Heeh. Iki sakurunge awake dhewe ya ndongake dhisik. Para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing tlatah kene. Ya. Muga-muga tansah semulo ra nggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Ya. Munggahe nyang kelurahan, Nduk. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Kanthi anane bersih dusun iki para warga iki ya intine sedekah bumi, ya utawa srana liyane ya iso. Ya. Sing gun bersih dusun iki tegese iki naluri turun temurun saka nenek moyang ora iso ditinggalke. Ya. Ya muga-muga kanthi anane acara merti dusun utawa rasul utawa bersih dusun iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dhuwur 1000 tuwuh ngrembaka panene mlimpah ya Nduk. Amin. Sing dadi pegawe mundak pangkate mundak bayare ya amin. Semundak ngono kuwi biasane kek njur nimbali awake dhewe. Ya mergo ya enteng kok. Ya. Senengamu ngono. Ya matur sembah nuwun lan mugi-mugi ya sedaya warga kemawon wonten ing tlatah mriki mbok bilih wonten salah setunggal utawa 1, 2 enten ingkang napa niku jenenge nembe nandang roga utawa nandang gerah mugi-mugi nggih enggal pinaringan usada ya mergo iki rata kok Nduk ora ming aku awake dhewe ra ndreweki akeh sing padha watuk pilek flu dan batuk ya akeh ya ora apa-apa kan Nduk ya pancen wajibe ngono nggih ingkang kinurmatan ugi tamundhan panjenenganipun Bapak Kapolsek Wonosari dan Ramil Wonosari miwah Bapak Lurah Karangrejek. Yo. Matur sembah nuwun. Yo, ho. Langsung. Langsung. Tetepungan karo para sinden. Yo, ora sah tak kira. Ora sah to? Ora apa-apa. Eh, yo ora apa-apa kok, Nduk. Yo. Tak kenale saka sing kulon dhewe kana. Yo. Ana Bu Darti. Butarti. Heeh. Mengetan ana Bu Liliawati, mengetan ana Bu Tarni, terus ana Bu Tia sekolah Dusari. Ya. Mengetan meneh ana Mbak Niken Asia sekolah Semen. Ya. Kuwi nek nang kene jenenge Niken 2. Le maca nganggo basa Inggris. Mrene-ne ana Siwo Yanti. Ana Mbak Marwiyanti, ya. Etan dhewe ana Mbak Mega saka Ponjong. Oh ya. Aman bengi iki, Nduk. Lah ngopo? Sing kulino julit ora mangkat sapa? Kimpul ya. Angger tekan Mega awah, awah bandem sih ana. Ya, nyandi iki. Lho, genti ngono ta ora? Iki nyandi kira-kira. Mbuh, kekeselan malah. Heeh, ora apa-apa nguleren kok, Nduk. Ya. Matur nuwun. Heeh, ya.
banget tenang ger leren jenengane ora ya ora ngono kuwi to ya langsung wae aku arep ngaturi Sumeneng bintang tamune ya ana sapa sapa ya Mas Gatot karo Mbak Anik Blorong ya langsung wae disepoti manut sepote manut ya ya bojone ngene anone lho priwe lho teko-teko senyum-senyum karo aku seneng ngene wis seneng salaman sih salaman sih aja kalah karo Magelang pripun Magelang kuwi wonten salaman Mas oh lah entuk mosok kan umur nang salam mriki kekedah enten ya kula nuwun nggih monggo kula nuwun Mas Dalang nggih Mbak Ani kula nuwun pripun kabare pun dangu nggih wah pengestune waras-waras kuru pun sembuh pun nggih pun ya. Sehat pun alhamdulillah sehat. Oh nggih alhamdulillah jaga kesehatanipun nggih lho saged nyuwara melih nah sehat ki paling utama duit iso digoleki apalah artinya uang kalau kita tidak pegang nggih nah, kepiye kowe mau kesehatan ini luwih utama tinimbang duit iso digoleki pepatah mengatakan apalah artinya uang, kalau kita tidak pegang kan terus ya mas itu pancen kudu ya duit ki ya perlu ning ya kerja terlalu ya ning ora ora ana gunane nek ora cecekel nggih nggih nah betul kula nuwun rumiyin kula nuwun lho salam se mas nggih katuraken sugeng dalu kagem Bapak Biyunge wonten dusun Karanggumuk Karang Rejek nggih siji loro telu nggih Mas padukan 1 2 3 leres dua dan Karang Sari oh Karang Sari nggih sehat sedaya nggih Bapak Ibu
Nggih, dereng ngantuk nggih. Urung. Dereng nggih. Arepa iki mau grimis ora sida. Oh. Dungane wong akeh niku mandi, pengen nonton Mas Yusuf. Mas Yusuf ngerti tegese Mas Yusuf. Dalang sing lagi viral. Yang lagi viral Yusuf. Y U S U F Y. Y iki apa? Yo iki dalang sing lagi viral. Yo iki dalang sing U. U apa? Wancen iki dalang sing lagi viral. S. Semenake pengen dulu dalang iki sing lagi viral. Meneh. Wah, kayak penonton semen iki pengen nonton Mas Yusuf dalang sing lagi viral. F. Fong semen akeh. Hey. Padha. W ngene. Wong kudu fong. Wong. Aja meksa ngono kuwi to. Fong semen akeh niku tangga kula niku rada angel muni kok fong. Heeh. Padha fong semen akeh pengen nonton Mas Yusuf dalang lagi viral. Tepuk tangan buat Mas Yusuf. Lho. Lho cilik kaya jenengan niku mbiyen urung. Kok kerine kok ngono apa? Lagi viral kabeh ora ana bedane priwe ngono lah rada tayang-tayang keprimen lah tayang yo tayang yo apa tayang tayange sing cerdas ngono lho maksude oh dadi cerdas ki tayang nek wah mesine tayangen kuwi mesine cerdasen berarti ngoten sih maksude ora kaya kowe tot malah dadot to kaya wong kan jenenge Gatot iki lali aku lali jenengku mulane iki mau bareng udan iki gila aku gila sebabnya wah terus ngeyo belak Gatot itu sirikane guru kudanan mas mulaku jangan udan nek udan suaranya kepiye wah elek udan ini brus ya utuh lah kepiye kerucuk ya utuh udan ini suaranya mas Dalang ngerti mboten nek suara udan kepiye weh suaranya kepiye suaranya udan kepiye aja kepiye kerucuk gitu wah kok iso jajal tutupan kuping nek pas udan oh alah wah kudulanan ngene mboten nggih dolanan kudu ditutupi. Nek kudulanan iso dicethili, Mas. Lah iya kudulanan buka tutup. Heeh, kudulan wah. Alhamdulillah mugi-mugi pokoke sehat selalu, lancar selalu nggih. Tulung-tulung rego masyarakat menika. Nggih. Alhamdulillah niki yo kula iki nonton terus streamingan jenengan, Mas. Nggih, matur sembah. Sing kula apali nggih niki. Apa? Niken duan. Wah. Bahasa Inggris. Anu kula Inggrisnya mung duwe kunci kok basane mboten duwe. Lah pancen nganggo bahasa Inggris to. Jan nek ajeng viral nganggo bahasa Inggris. Oh langgo kok. Lho ketel wis saiki dadi magic chair lho Mas. Oh iya ya. Bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya singkat kuwi dadi hair dryer. Oh iya. Lho iya to. Terus ceret. Ceret iki apa? Dadi dispenser. Heeh. Jare wis dadi duster. Lho niku mergo bahasa Inggris Mas. Bahasa Inggris. Eh beda to. Maksudnya jari tadi daster. Ya yang penting bahasa Inggris. Oh, antar sedanipun pokoknya dalu menunggu ajeng lo damel bido karo padatan. Nggih. Sebabe. Babe nek biasane bintang tamu ki akeh omong ora nyanyi-nyanyi mulo wengi niki ajeng kula gawe akeh nyanyine omonge sithik ning kula pengin kolaborasi Mas. Kula nggawa blorong. Nggih. Mengke ijolan. Kula ajeng duet karo sinden-sinden jenengan. Oh, siap. Blorong duet karo piyagane jenengan. Cocok ya. Tapi saya milih piyagane sinten sing garap duet karo nyong. Wewe. Loh, kok dudu dhewe? Ya utuh, ya terserah nyong lah. Sing cocok garepe nyong priwe? Ayo sing cocok ya kuwi kok ya. Ya ora. Mboten cocok nyatane yo pilek meneh ngono kok. Nek cara cocok rak yo mari kok. Kok sajake bengi iki Mas Da kok malah girang banget nggih. Heeh, soalnya kuatah wayang niku mengke ndak mboten wolang. Niki kang sepisan mau saking rencang-rencang wartawan fakta 9. Pun sih. Salam nggih Mas Dalang pokoke lancar sukses selalu. Min. Terus niki nembe do nonton wonten prapatan Katungan. Oh, jenengan sapa Mas? Mungkin selamat ada menonton ya. Nggih, mirsani. Ya, disekecake, dicepake kopine ya, gelar kopi ngiling. Tremose. Ngiling gelar kopi ngiling kloso. Ya. Kewale. Ya. Ngiling kopi gelar kloso. Ora ngono. Iku padha karo nonton TV maca koran okay. Sing bener pripun niku jane sing bener sing mboten salah sing bener mboten salah okay. Tak kira sing maca koran nonton TV oh mboten mboten karo dele sebruk karo sebruk dele sing bener sing dikira sebruk dele wulalalala mangan siji tenan dada lambene dele sebruk digawe pencok ngono tenan arek dadi apa layangipun napa mawon menika pun wonten panjenengan pamundutan menika kathah. Yes. Menapa? Mas Da nyuwun lagu Caping Gunung. Yes. Enten kagem sedaya perantauan saking Gunung Kidul.
saking kula Kastiyo asli Bendungan Karangmojo Gunung Kidul tinggal di Palembang nggih matur sembah nuwun enten meleh niki Pak Kastiyo niku kulino ngekaske ning duit paling ndak asmane Kastiyo Kastiyo tangga kula niku jenenge Mario malah gur pilek bareng kuyo gumun sapa jenenge sapa Mario ning wonge cekrah-cekri bangge wis dhewe-dhewe kok iki weh enten meneng RT ku kuwi piye wah asmane ngerti ora apon Pak Ngajio ku tak ampiri tarweh malah ora gelem lah ngaji kok padahal ngaji oh iya iya betul ora tau lunga jenenge malah ngaliyo enten meleh enten meleh iki wonten juga teng HP-ne Mas Jarno nggih wonten Mas Deki, Mas Gaclek, Mas Marno ingkang wonten Prapatan Katongan. Nggih, yeah. Kalian niku wonten ngersakaken lagu Sinom Parijoto. Oh nggih, mau sampun, mau sampun dianu. Nggih, pembukaan. Sing mriku sinten mawon, Mas? Niki enten sing dalu Mas saking kula Andre Surulanang kulon dhewe nderek live. Mugi sedaya pinaringan kesehatan keselamatan. Amin. Amin. Nyuwun podhang kuning ngagem bawa transfer 50.000 ya. Nanggung men transfer iki jane. Hah? Lah iki ku dadi 56 setengah ya niku. 55 nek sak nggonku. Oh, ATM-e beda. Beda. Nggih. Saking Udi Rumput Laut nyuwun dipun maring gending kijing miring Banyumasan utawa Sragenan kalian pepeling ya. Kagem masyarakat Karanggumuk sugeng mersani mugi dados panglipur. Oh niku toko karangan. Lah, lah Rumput Laut niku jenenge karangan ya cara mriki. Nggih. Karangan tegese watu-watu ya udi ya. Terus meleh diwaca meleh mawon. Wonten meleh kabeh mawon. Nggih. Meleh sate kambing Pak Rukino Jalan Sri Tanjung Terminal Lama Baliarjo nyuwun pepeling. Nggih. Nggih. Wonten jero niki ta. Lah nggih nenten jobo tenek ecer. Nenten jobo tenek ora dadi. Wah. Wes angel angel Mas Dange. Dadi mawon aku lo gawe krecek ning jaba tak pepe ya dadi. Pokoke biyen caraku ning nggokke menejo nanti kejegur aku. Beda lah ya. Ya. Sugeng dalu dari Pak Kispadi Pantai Ngandung iwun lelagon Klinci Ucul sing nyanyi Mbak Mega ya. Oke. Okay. Nten mulih iki sawerane 100.000 tak mlebokne ngesakku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya, mau 100 kok ora apa-apa. Niki enten mleh. Assalamualaikum. 100 ki nek kerep ya dadi akeh kowe iki tok 100 ora apa-apa. Ane sing mau menang kono kok. Dari Pak Samidin Sate Kambing Gunung Kidul bertempat di Kalimantan Selatan. Wah, aduh men cuma sarep jajan rono. Lah mboten napa-napa jenengan pesawat mriku tuku sate tok gek kundur ra masalah nek. Minta lagu pepeling kalian kembang rawe. Wo niku nek cara mriki Puspito keroken Mas. Lah, lah kembang iso? Rawe. Oh iya bener. Kembang ki Puspito rawe karo Puspito keroken nek cara Karanggumuk. Puspito. Dadi le nyanyi mek ari dik-dikan ngene iki. Nggih. Sawerane akeh iki. Alhamdulillah. Katang 500.000 alhamdulillah. Iya, rezeki. Rezeki. Niku nek nembe bilek tinggo tuku alpara entuk kathah niku. Napa meleh Mas Dalang? Meleh. Ratih Safitri Sulistyowati nderek mangayu bagi merti dusun Karanggumuk kalmugi tansah ayem tentrem sayuk rukun kagem sedaya warga Karanggumuk. Ya. Nyuwun lagu Guguru Gunung. Oke. Okay. Mengke dipinangani kabeh mawon nggih. Nggih, nggih. Transfere biru transfer sawerane biru-biru ya. Pokoke alhamdulillah disyukuri. Ora nggih. Zaman Covid biyen niku ngerti duit saya kalau mbledhek kaya nguyak sapi limosin niku lho. Lah nggih. Wah 20-an niku wis suwargane dunya. Weh tenan. Wong tuku kula niku zaman Covid tuku rokok ning nggon tuku sing berjejaring. Susuk 200 tak enteni le mecahke nganti sekesuk kok. Tetep yang 200 dintani. Gimana susu oh, tetep dinteni ya iso butuh ya aku sugeng dalu Mbak Limbo nggih sugeng dalu iki penggemar jenengan kula nyuwun gending kembang rawe Puspito keroken kuwi menawa nah nggih niku Puspito keroken ya kalih podhang kuning kalih Sri Huning ya matur sembah nuwun saking Pak Suprianto ya oh Pak Supri nggih nggih langsung monggo ajeng dipinangani oke okay. Langsung mawon setunggal punten mawon sing ajeng sing pepeling napa sing mawon ten Gugur Gunung Gugur Gunung nggih nggih Gugur Gunung rumiyin nggih nggih Gugur Gunung sareng-sareng nggih sareng-sareng pokoke kula mengijin ajeng duet kali sinden jenengan Mas monggo bebas ya
bebas. Enggak, Mas, iki dibukane bolah. Gugur gunung. Kebarengan ro kancane melo lan legowo kanggo mulyane nagara siji loro papat maju papat iyo lan lunyake mesti enggal rampunge ono pes kontol bares ono pes kontol bares ono pes kontol bares. Penggemar jenengan ngetut ketan budi-budi. Nggih, manusia sedok. Nggih, niku contoh manusia yang optimis. Nggih. Mergane ning ndi nggo sendok mantah ra entuk sego. Ngoten niku. Niku optimis nggih, Mas Budi. Pak Tommy, Om Sendok sehat selalu nggih, semangat. Nggih, semangat. Luar biasa semangate. Nggih. Iki ora ana pamrih apa-apa supaya gayeng intine semangat. Nggih, senenge sanga. Saking senenge kalih budaya. Wonten apa bodang kuning? Bodang kuning enten. Ijin kalih sinden kula wah duwe sumangga. Oh. Rika karo sinden nyong linggo. Rika sapa? Hah? Aku iki Gatot Durika. Maksudnya Rika, Rika itu sampean. Oh, kowe nyong. Ya wis, nyong lugu sik Rika tak duet. Nyongnya ini blorong, Lik. Lah iya, aku kerjane aku Rika. Oh iya, iya. Pilihke sing kundi, Mas, kulo nderek. Monggo kulo sing nderek. Dengan kersane ajeng. Mbak Niken, Niken. Oh nggih, modele modele arep sing kaya apa? Mbak Niken iki mon. Kita yeah. Sing kita elo kedap kedip ket mau ini kan ngedepi ngajak duet nopo nopo. Iya. Ingat lo lo lo. Langin angin ini apa? Kelilipan yo. Oh kelilipan. Oke. Lon alon. Bone pecah. Kok pecah? Apa? Mikmu ilo nek kecer nek pecah tombol. Lagi nopo sing pecah. Pikirannya aja ngobrol ngobrol tuan arwah aku. Ini kita ampet ampet. Yo ngono lo aku meneng baik kok. Lagi nek ono lho. Mosok mik pecah. Lah iso wae mik pecah lho nglayangan wis so. Pecah iki. Mik kok ringkeh men lho gampang pecah. Alhamdulillah biogone komplit. Halo. Mas Rusban Pit. Kok Rusban Pit? Rusban Pit, tak Rusban Pit. Rusban Pit. Nggih Mas Gatot. Bawani wong loro ya. Iya, bareng-bareng. Pas, pas. Nggih, kodang kuning milih niki pas. Sebabe, sebabe. Ahli permanukan. Oh. Ning mboten masalah wong nyatane ngingu manuk niku iso dadi sugih. Kula malah sae. Kan kok ya ngingu manuk, Mas. Ngingu ning gur pleci omah. Oh, manukmu pleci, Guren. Lah iya to, lah ngingu aku pleci ana, kenari ana. Iki to gawa ora? Ya ora lah, ngrene nggawa kurungan. Eh mbok menawa karo di
Iya, kita lahir karo batinmu kira sapa ta. Gawani yo gentenan gentenan. Ya, jenengan sik Pak Kusik. Ya kowe sik. Aku sik. Yo, Pak Kusik. Kowe sik. Coba. Bareng. Kan bareng. Bareng ki, Mas. Ya, ya, ya yo. Ketoke dhisik kowe. Ya sing ngitunge aku nek bareng. 1 2 3. Sinep. Podang kuning lho. Lah gene kowe ngerti udu kuwi ya kowe berarti. Kok ngengkel. Tembangane aku kleru kan berarti kowe wae. Heeh. Cerak kala-kale jeneng ora ke men ora kewirangan ngono teniku Mas. Nadian wujud temong paksi Genjo kenti Genjo kowe sik lho aku sik ya jenengan ora pengin tapi iya, bawa iya pengin ning kowe tak golek sing nada rada ndek aku iya sing ndek ora sing ngisor ndek ya nang isor peran sinden pengalaman arepo jeno sinden kemalaman kok pengalaman sinden pengalaman iki padha karo artine jenenge pengalaman tenan niken niken n nek iki sinden pengalaman iki iki nek sinden pengalaman ta kowe sinden pengalaman iki sinden pengalaman n nek iki pancen pengalaman kok kurmula kowe bab apa pengalamane sinden alus manis tur merati adeng-adeng ya Mas. Hah? Ye, ada wis. Siji we marake manis ndah nek 10 ya dong sulo. Ya malah medeni to ya. Andeng-andeng kok pinter ya. Lah mapane we ten samping irung. Lah tujune orang nang tengah irung lho ten dikira du andeng-andeng. Wo suwe. Iya. Yeah. Kene iso kan? Iso. Ngendang. Ya, bismillah. Wo suwe ngene kula. La ana kok cengkokmu apik men lho ben beda Mas caping gunung cengkok caping gunung saben wonge cengkoke beda lah nek wonge cengkoke padha rene wong nyilih cengkok lah rada ya nyilih cengkoke kae nyilih cengkoke kae ciri khas dhewe oh ciri khasmu ngono kuwi iya dong ciri khas mau mengkis-mengkis aduh nih mengkis-mengkis mau ya jamu ini lho jamu apa? Nek tege sih kok ini kok jamu lah mengkis-mengkis iya sih tak gulik cem-ceman kadal popo kok kadal? Ini orang gur mengkis-mengkis menyongkrok-nyongkrok terus? Golei si podang kuning ibu bunga ing atiku kaya ketoprak umum nek ketoprak ya nyekel jari ora ana wong ketoprak ora nyekel maling ora ana dadi ngono ki asli yo ngono berarti ora aku ngono wong lanang nek wong wedok ora kelopo nyekel apa santai wae ora usah ngopo-ngopo meneng ora rasa iki cocoke mancing-mancing aku ta lah aku kan genahke to Mas jare nek ketoprak ki nek karo ki sing dicekel jarike lah iki ora nek ketoprak nyekel maling ora eneng lah nek putri sing dicekel apane putri ki nek ketoprak cukup anteng oh ngono iya kuwi anteng kuwi engko tanda tangan SPJ ini padha potong pajak nyanding bisa berapa nyanding bisa dadi tombo karo ngampet nyawang sinden iki lho apik banget teh suarane sinden iki nek pengalaman ora mengolambene suarane iso apik ngomahku mengom malah gur kerat krit kerat krit atur ngakik yo lambe lawang niku lho gur kerat krit kerat krit yo bareng-bareng yo bodang kuning iso awane ngomah wis ora krasa kan luyur aku leh
Si podang, si podang, andu don, andu don, jas, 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 orang maliko, atiku tan sayang dodro, tak seranani, sunri kata bulu teben. Jukete alon-alon. Karo ngeling-eling kreditane. Ya. Satu tempo. Ye. Besok awan. Besok awan ning omah wis ora krasa. Bisa mudah ini mbak Megan ini mbak Yanti Yanti mbak ini mbak Mega Mega sesuai namanya apa? Memang apa? Membuat lega bisa ngerti ke jenis apa-apa Mas Dalang ini ngeten dalu menikah dalu yang luar biasa alhamdulillah alhamdulillah kalau ingin jenengan pas ngeringgit di tengani kisikit lah dalu menikah yang wonten yang luar biasa Kidung kleng Boyolali rawuh lho Mas. Pundi? Saestu kok kalih kula. Lah pun. Saestu nun sewu izin nggih, Bapak-bapak monggo kasuwun tindak minggah menika dalang senior menika putra mantu ketua pepadi Indonesia leres nggih. Nggih Pak Kondang, monggo katur kidung kleng saking Boyolali tepuk tangan buat kidung kleng berkahi Mas Dalang Yusuf Dalu menika. Nah, luar biasa toh. Monggo Bapak. Pulau kita jak pisan wis nggawa Pak Tengkleng lebur luar biasa. Ya to. Monggo. Iki dalang-dalang senior se-Indonesia sami nderekaken monggo Kidengleng. Boten ngapusi to kula. Luar biasa. Ipun bergairi, Pak. Iya. Boten ngap. Salaman sik Mas, salaman. Nggih. Salaman disit. Piye Mas, perasaane sampean piye Mas?
matur sembah nuwun. Ya alhamdulillah. Nggih. Ya. Nggih teng riki malah ya. Nggih alaku ya gumunku siji. Ki teng klenge semene ki nek diricari-cari dalem. Yo, aja. Ampun lho. Ampun lho. Pak, ampun lho, Pak. Nggih Mas Jarno. Nggih. Mboten napa-napa. Ngantos tebe-tebe kula saking Boyolali. Nggih, wah matur sembah nuwun. Mung kepengin weruh Dik Yusuf. Nggih. Sing lagi viral wonten YouTube, penontonnya 7.000, 6.000 ngoten niku. Kula niku mugi-mugi kemawon donga kula panjenengan saged ngantos almarhum Ki Seno Nugroho. Amin. Amin, amin. Luar biasa. Dene kula ki mung wong cah seneng cah. Nggih, dalang desa kula. Mboten napa-napa ora sane iki mboten ten desa ten kota. Nggih, nggih, pun mboten wonten. Dadi dalang pesisir, dalang kota, dalang pesisir sampun mboten wonten. Dadi sakniki niku jamane pun beda. Nyatane penontone panjenengan ewon-ewon kaya ngoten. Nggih, tur madhep mriki kabeh gumun-gumun kula. Lah iya ana kok nonton wayang kok. Kula niku wau ngrungokke lakone niki wau kan napa niku jenenge Sri Mulih. Nggih. Lah pas anu mau dong tresno kuwi kaya nyangga bumi. Lah pokoke petawi tresno. Ngene lho. Eh niki ditakoni. Ayo jawab Mas Da. Mas Yusuf kok ngendika wong tresno kuwi abote kaya nyangga bumi. Cah kuwi apa tau tresno. Aku ngoten niku lho. Nggih. Lah nggih to SMP gitu. Lah nggih SMP kok dereng pirsa. Lah yo wong ngerti abote kaya nyangga bumi. Niki kok lakone Sri Mulih. Sri Mulih. Oh nek kene Mas Roni Jos niku Sri Minggat soal e ben. Itu antara wayang campur sari kan benten ngoten. Mula ndang ajar tresno, mengko tak ngerti nyangga bumi ngoten lho. Wah, kula niku nggih ngrasake kok. Kelas pinten Dek Yusuf sampeyan? Kula menika kelas 3. Kelas 3. Nggih. Sampeyan niku kedah bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Ngingatasi bocah SMP duwe swara sing bedhe kaya ngoten. Nggih to. Mau paringi Gusti Allah niku swara gede niku ora saben wong niku swara niku. Nggih lha niki sing ngendang niku wonge gede mas swarane cilik. Niki niki. Kula wau gumlane tendang ning ani Mas Jarno. Kula gumun. Metune ani kula tak ngruwen tem niku to. Nggih. Pas napa niku wau nyino. Serampat. Kendangane iso pas banget iki. Nggih. Kendangane iso pas banget lho. Kula berarti rumah sak kuwi kendang. Anu jujur mawon niki niki tilas bojone niki. Oh ya Allah. Jujur mawon. Jujur mawon di pas terus banti niku tilas bojone niki. Aja gawe pirang. Nek yo jenenge lelakon yo tak mbak daripada tinggo rasan. Lah suarane kok anu opo kendangane iso klok ngoten lho. Nggih. Padahal nek melu kula ora iso klok kali bener kula nggih. Nek kendangane klop sing kan rembugane sing ora tau klop niku. Oh, ngoten. Lha sik tak aturke to, Mas Dalang niku priantune cilik suarane gede. Terus Bandi priantune gede suarane gur cilik. Lah iki kabur. Nggih. Tuh. Lah mbok engko kon nyanyi ora gur. Nuwun sewu, dulur-dulur sedaya menawi tenggen karawitan wayangan campur sarino mesti metu tembang imbang ana katresnanku. Nggih, kidung kleng menika ingkang ngripta tembang menika tepuk tangan buat kidung kleng. Matur nuwun sanget. Luar biasa. Biasa ki monggo ki. Nggih, kula jane kula apal ning ana sing duwe iki ya gek dikira lancang. Karo kowe ni arep kowe. Bapak, biasane bapak sendiri. Nggih, mengke kula tak bawa dhewe. Aku nembang dhewe sing separo langgam separo engko dijaipongke. Coba jaipongke mantane Mbak Ani nggih. Oh, kaya ngopo tak ngrungokno. Alah, Pak, ning kowe wis karo iki wis patutan urung. Pun setunggal. Oh, ya nggih dintum separo kono separo kowe. Apa meneh? Dados anu Dek Yusuf sampeyan kedah sinau terus saya viral niku kudu saya pinter. Tuntutanipun. Tuntutane ngoten. Nggih, dados ngoten niku. Nek kaya Jarno kan ora viral. Dadi sauni-unine niku ngoten. Nggih nah. Wae Jarno wae pun tok. Ya Jarno wae. Iki wonten Ki Wari Sogleng. Oh nggih. Iki wonten Ki Sulis Brojo. Lah dalang sedaya niku wonten. Oh nggih, matur sembah nuwun. Iki niki. Nah, niki rencang kula niki. Oh nggih. Pokoke aja anu nek sampeyan ku saya mite saya dhuwur kayak godane lho aja kayak godho harus sinten lho Dek Yusuf. Kaya ta? Kaya ta? Lah nek kaya aku kan wis wowo kaya kowe ta. Wis elok yo jenengan niku. Naluri. Naluri ngono wis kaya ngene iki genah ngono. Iki mbok usula sing tau kegodho iki nah. Pah kok. Nggih, semangga Bapak. Nggih. Menika lagu Imbangno Katresnanku. Sing damel kula tahun 2000 kali. Mun nggih. Ngantos 2022 dadi lagu niku mun 20 tahun. 20 tahun. Nggih.
menika bawanipun naminipun Kinandya Kasmaran. Nggih. Waktu niku sing damel pas bulan poso. Oh niku sing tembangi saben bengi ngombe limun. Joko lelur lagi kemul sarung ngoten kon. Ngalah niku wong edan niku sapa kuwi disatayu. Enggak, monggo. Monggo. Nggih. Enggak, monggo, Pak. Leng. Saben dino mau ngalamun luar biasa angen-angen breng wong manis harap bapa rengan blorong iki dhewe anan rurus bandi trantu lek kabin ora yo bunga susah bila hatiku ra bisa lali Irenio jos mumpung ngene iki dengkleng saben dina mung ngalamun jroning sapi sapi sammo amung tansah atur wayangan duh nimas wong soyo angra rujet ati lali mampu wong manis kampung kumantil ing paduning nedo maknane pun jeru sang. Wah nggih. Sing gawe yo Mas Pan adi kenek coba zaman biyen adi. Oh nggih. Oh nate kena to tak. Nggih. Tak kira malah ngenani jebul tau kena. Niku dados piye katresnanmu ora kok katresnanku. Kan sosok enten penyanyi katresnanku. Karep kula niku teko kali bocah niku piye katresnanku. Oh logikane nek takon ki piye katresnanku ora kok katresnanku. Takon karo awake dhewe. Jan kaya Mr. B nek takon awake dhewe dijawab dhewe gitu. Nggih. Katresnanmu ki piye? Ngoten lho. So Yusuf nek wis ngalami kaya nyangga bumi ya ngono kuwi. Ngono. Ning mboten sak kesusu kenal ngoten riyen Mas. Resikone gedhe Mas. Nggih. Nggih.
Ya, monggo. Monggo. Monggo ni Mas katresnanku. Babasan tan iso tinuku. Cundro lan prasetyaku. Biasa nih kok. Terima kasih. Pak Kus Bebek gini gani Pak Dengleng. Oh, Mas Bebek. Oke, matur nuwun. Mas kok sampun Mas Bebek. Nggih. Mas Bebek Kus goreng. Ning Mas Mas Kus Bebek goreng. Ning bebek nu masuk timbangane menungso. Nggih. Bayi lahir jegurke kali, bablas nek bebek jegurke malah renang cicik-cicik. Jaga kesehatanipun nggih, Dik. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Jaga kesehatan, terus penting niku, kesehatan niku bladek yo bladek. Nek sakit niku sesasi aja bul-bul terus. Mbah mboten. Upamane sasi iki ping 20 rene ngono wae digawe ana lerene. Mungkin nganti pedot enten dalan. Sampun enten contoh-contoh yang sudah rumput niku kandhake ngoten mawon. Dadi nganti wong kaya nalar kaya almarhum setahun. Nggih, terus kok musasi setahun. Dadi niku antren raga sing rusak jenenge. Nggih, jenenge wong melek. Ngatur ngoten gitu. Nggih. Nek dhuwit seneng kabeh, kabeh dhuwit ning mati ora digowo, ngoten lho. Terus niku diati-ati sampeyan laris ning yo dijaga kesehatane. Betul. Nek iso ki yo dibatesi. Pamanipun niki monggo anu Dik, napa monggo conto mawon pamane sesasi kuwi 30 dina. 30 dina hasile upamane 5000 rupiah. Lah niku sampeyan mayang ping 10 ning hasil yo 5000 rupiah. Nggih. Lah niku lho sing apik ngoten niku. Dadi rogone rada judo. Kowe mudeng ora ngono kuwi. Nggih nggih nggih. Pun rada ping 30. Nggih. Entuke 5000. Nek 5000. Karo ping 10 entuke 5000. Pilih ping 10 mawon.
ngoten lho. Oh nggih. Nggih. Ragane kan rada ora pati rusak. Ngoten nggih. Terforsir ngoten. Nggih, terforsir. Sampeyan iso ngarani terforsir to nggih? Nggih. Suarane entek. Mangan ora enak. Bladuk ngoten lho. Lah nggih, mung gluntang-gluntung sekolahe mangkeri. Lah nggih. Nggih, engko nek petuk sindene sampeyan kok ya ijek nom-nom ya apa nyate pasangane ngeten-ngeten iki sampeyan. Nggih, lajeng mboten. Nggih, lah nom-nom ajeng tuwa diurut genine iki terus dadi nom terus. Nah aku bilas sak mini-mini iki aku. Lah sebabe ora marahi wong terus aku bodho. Nggih. Matur nuwun, rawuhipun. Sehat selalu Kideng Kleng. Mangke becak kesok mampir riyen. Oh nggih. Adik kaya apa? Kowe kono men ngekeki aku aja ning kowe. Dan nek bacut kontur aku arep njaluk sapa kan? Nggih, matur sembah nuwun Pak Kleng. Gitu. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Oh tenggani pun tenggani Mas menika dados lega pun bali nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya biasa aja. Alhamdulillah, Nduk. Ya. Bisa Pak Tengkleng bisa rawuh mrene berkahi awake dhewe. Ya matur sembah nuwun. Nggih. Ya menika dalang senior. Oh lah nggih. Nggih, Arya Mboyo lali. Nggih. Menika wonten pamundutan mleh mau. Oh nggih. Kembang rawe. Kembang rawe enten milih mawon. Ini kembang rawe mawon. Nyanyi dhewe apa ora ngajak kanca? Dikancani. Piyoko. Om Dek Yanti. Capcus. Ora situ ngajak Wiyoga. Oh, iya Dek, ngajak Wiyoga. Iya, Mas Rus. Ah. Ora Rus. Wis kaya ketinggalan bis ya trimo dadah. Dadah. Kowe dadah gak aku tak suwiwi. Nggih, dikancani monggo. Dikancani mawon, Dek Yanti ya. Nggih, ya. Mbak Yanti. Situ. Situ, situ. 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 Situ no. Wis bacot nang kene kok ora situ. Iya, maksud aku. Lon alon seperti angka 10. Endi? 1 0 1 1 0 katut. 0 1 0. Mbak Pia dong. Oh iya ya. Langsung aja yuk Mas Rus, kendangin dong. Aduh. Jiwa lakaci, jiwa lakaci. Jiwa lakaci kok peluk. Jem jem. Jiwa lakaci, jiwa lakaci. Pok ame belalap kupu-kupu. Artis ratine. Yang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane rakaruan. Saya suwe saben tak konyak katangane banjur ngomong banjur ngomong mas aja tresno ora digawe lara agawe lara ning ati cukup agawe atiku bingung kembangin mawar kembangin
hebat, sing hebat. Iya, iya. Saya suwe sampai cecernya katangan banjur ngomong gak melu aku gak kewirangan aku menang kowe. Garapane kan beda-beda. Sak buntute cendak. Nek buntut ki cendak. Nek sapa laren nek sapa. Jenenge sapa laren? Mbak Yanti. Sampun. Mbak Yanti menika dalemipun pundi masuk? Panggang. Piyung ngendi kowe? Ngendi ya yo. Ngendi wae. Masih wae panggang. Oh, panggang. Panggang niku mah terkenal lho Mas Yusuf. Lah kok apa? Oh, ternake terkenal mriko. Apa ternake? Ayam. Ayam. Lah jenengan ten Jakarta nemu lho ayam panggang. Ayam panggang. Terus kono ning Boyolali yo wonten ayam panggang gitu Kleng. Ono. Terus ayam karang gumuk karang-karang ngene. Enenge ayam panggang. Ayam panggang. Yo, okay, Jakarta kono ayam, ayam dipanggang Mas. Ora ana tulisane di kon warung iku ayam panggang. Wis manut enek karo gandote. Manut. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Oke, Bu Yanti. Yo. Nggih. Enten mulai caping gunung mau. Caping. Oh, caping gunung diatur pisan. Diutang. Ya. Oke, ngene mabutane. Kale sinten ning? Pun derek ali sinten wong. Ijin ali Mbak Mega san. Nggih, monggo. Monggo. Ali Dik. Santai Dik, Pak Dik rombok Dik aman Dik. Aja ndedeg sik, ndedeg sik. Ora popo, nek ora popo, bukti nek duwe jantung dadi iso ndedeg. Heeh. Soale ono sing duwe jantung ora iso ndedeg. Apa? Jantung pisang, kae ora tau deg-degan. Iya. Gur menang. Betul. Iya. Ali Dik Mega. Sadurungipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa melalui napa? Langsung gitu. Aja karo nglirik aku mesem to wis gek delok kono kewe. Aku ki wedi nggih, Pak. Wedi apa ora nyatek kok. Lah ora sah wedi wong. Kok tak goleke sabet nek wedi. Pokoke wedi karo Mas Dalange apa? Mboten. Oh, mboten. Ora nyokot ta. Oh, ora durung wayahe nyokot to ya. Aja tok warahi to ni. Hah? Kepiye to? Kowe ora marahi karo Rus Bandi we gagal kok ora marahi wong. Kowe delok awake dhewe sik. Oh iya. Lah iya. Heeh. Wis. Kowe muni ngono ki Rus Bandi ki ora ngono ki ora. Karo ngece lho. Nggih, pokoknya matur nuwun sing selalu setia nonton live stream kita. Selamat malam Sugeng Dalu buat netizen-netizen yang baik hati dan budiman. Nggih. Gak batuk gak apa-apa ya. Tetap semangat ya. Ora apa-apa watuke kita nek digulu malah ya. Iya. Nggih. Mangga. Mangga. Anu-anu duet 3 ini. Ya, Mas Jarno, Mega kali Mbak Ani. Mbak Ani Blorong. Heeh. Iki jane saben bengi. Alah. Keringete mbok kon ngelapi Mas Rus bantu. Ora ceket. Ceket mau lho pancing-mancing
aku lho. Kok sajake malah mboten mbok ngomong Mas Jarno nyun tisu ngono to. Garak ngono. Kok sajake kok aku ya perlu. Nah, nggih. Lho ngopo? Ngono umbel. Oh, ngono umbel. Tisune sinten iku, Pak? Tak sadar isih pilek kok ya ngono. Berarti iki Mas Dalang iki malah nggawa kota ning Jogja. Lah, Umbel Arjo. Umbul kae. Oh, umbul ding lah kono mong kleru berarti. Nyanyi. Kira-kira kalah merakoyo niken mau. Kona. Yeah. Betul ya mas. Bocah kalem nyanyi sikil sikil kita tanpa ubah. Dan niken mungkin urung apa-apa sikile malah wis ubah sik. Piye cahyat malah wis ngene iki sik. Ketok. Padahal rong omongan, ning nek iki omongan sikile ora ubah anteng. Niken urung omongan malah wis ubah sik. Cek lokasi to, Mas. Nganti kaya Sherlock sampean niku cek lokasi. Cek lokasi. Iki ijek sekolah tadi. Sekolah. Sekolah. Wayangan ngene kok wayangan ngene wis sekolah piye to? Wes maksudnya niku tanglet. Oh. Sekolah. Berarti kan berarti ki sekolah dalange sekolah berarti wong loro rong sekolah to maksudku. Ya ora. Lah kejare sekolah. Iki ya sekolah berarti wong loro rong sekolah. Lah mbok sekolah bae mbangane kelang golek sekolah loro. Ya ben akeh. Ya perlu pendidikan ki kerja. Nah, diutamakan. Ya ya aja kaya Pak D. Napa? Wis kancane S1 aku entek separuh wis pilek tadi. Ya. Yen memajang. Mbok obah sikilmu kita no. Lah nggih pripun to ya derenge to sikil. Sikil londo ra gelem obah. Kaya niken. Ora iku senam ibu. Ya. Dari ki apa? Kembang. Kembang apa? Kembang. Kembang bae. Mbok ditegor. Kur kembang bae ora awah kowe ngopo? Mongso kowe iki. Jarane kembang bae lu ditegor iki apa? Ora ndang awah. Nggih. Iya. Kem. Halo Nu Wisnu. Komentar Wisnu kan. Wis entuk saka Padang Kleng urung? Eh ya wis, wis. Yo yo yo. Kembang bae. Petan gunung karang napa ayu laris terus ya serak to Pak ora mesti lah ora mesti wong serak iki mesti payu ora mesti dadi nek serak ra mesti payu. Mesti payu. Oh ngono. Lah ning ngarepan ngusahi pitik notoli jagung serake kene ora payu-payu ya. Buah, buah ngomong ngene iki ora payu-payu. Pacitan. Wes. Iki wis obah. Oh, lah laleren sing ndang. Mosoke kendange leren aku nang obah dhewe ya keju. Ya ora apa-apa, malah sehat. Dik, kelas piro le sekolah? Kelas kali SMP. Oh, loro SMP. Semangat ya le sekolah ya. Semangat terus, emen sik nyemangat ya. Cinta. Bapak ibu maksudnya itu. Oh, lah ngaten. Bapak ibu lah sing nonton langsung buang. Mas Jarno. Oh, dalam. Hati-hati iki wis lekas dolanan saiki. Eh, cemburu. Ora aku ngomongi lho, tegese ora kok cemburu iki. Piye? Hati-hati wae. Oh. Lekas dolanan. Dolanan apa? Dolanan apa? Sembuh apa gitu. Oh, nek jaman saiki yo HP, Mas. Dolanan HP. Jaman saiki iki HP dolanane cah sin. Lah nek sak aku SMP ne biyen urung eneng HP, Mas. Dolanane lemah mladuk enak. Tak umbuke kok gunung gek kok tengah nang sikut. Dolanane teleke kucing. Kancane lewat diuncalke. Gayenge pol.
Ayo. Ya. Panas buta. Parian boten. Bapak Tete. Sar. Arak parian yo entuk nggo dulur-dulur karang gumuk. Nggih. Parian yo. Ya. Ditumuk. Terus. Enak rasane. Kek. Ditumuk enak rasane. Iki apa iki? Lah ya ono wae pokoke. Oh iya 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 iya. Mugi warga karang gumuk kathah rejekine. Amin. Yes. Oke okay, oke. Okay. Piye Dik, arek parikan ta Dik? Mboten usah parikan e keri. Oh parikan e keri. Sok disaki to nek kala-kala melu ki. Kowe jal iso ora? Heh, kowe iso ora? Opo ge? Koe mau kepiye? Ditumuk. Enak rasane. Terus? Mugi warga karang gumuk. Kathah rejekine. Oke, okay. Ya ya ya. Enak rasane. Yen ditumuk, kathah rejekine warga karang gumuk. Eh, kok kursi wale. Kok diwale? Wong iki nek kreatif sing iso malik ngene kancane, ora iso malik. Kuwi jenenge nyolong. Nyolonge nganti kaya ora do ngerti, nek nyolong ki wong e ora ngerti lah wong e wene kono kok dikira nyolong. Oh iya iya. Iya nek nyolong ki sing beran ngerti ki jenenge nyolong. Heeh iya. Ana nyolong ki sing entuk. Apa? Lur Mas, wonten lho Mas nyolong niku sing oleh. Nyolong ilmu. Boleh iki boleh. Jenengan nyolong ilmu niki tek leng angsal. Boleh. Sing penting aja ilmune terus bandi. Ilmu mboten sae. Dilanjutke mawon bawane. Panas sudan. Panas sudan. Udan. Udan panas. Aling aling aling. Gedek. Iki Mas Dak. Mas Yusuf iki aling-aling gedek. Seneng ganggu. Mbok yo ge paling ora iki ki yo kepang Mas aja. Sampai. So aling-aling gedek. Gunung. Hai. Wah, jangki bronjong sing ngendang mantep. Duwe lagu lho iki Pak Bronjong. Lah, apa? Bronjong apa salah duku cilik-cilik. Dondong. Oh, kayak dondong ding. Aku rapate krungu aku berarti. Napian. Waton sarto. Para suwe kumane salane. Raiso kumpul inum mane banyu yo bene dilang
sabar iki dundum-duman. Diumis ya Mas. Oh, lah Mas terus bandile ngombe wis go selang. Ora lancar Mas kok wis go selang. Wis pot. Go selang niku lho ngombe. Wis ora lancar ya iki sing go selang. Ning titi go selang kok sampean. Nggih. Yo, syukur. Sekar bisa nyaman gunung desa yang bertalenta. Budaya disinau ning sekolah Jolali. Wah, leres. Tercapai cita-citane. Nggih, sekolah niku kedah. Nggih. Nggo gaso. Masa depan. Bener-bener Mas niku. Ya, matur sembah nuwun. Pendidikan tidak ada matinya. Nah, itu memang harus berpendidikan. Berpendidikan terus dan terus menerus. Ya. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri jiran. Cina. Matur sembah. Cina makane nutut ilmu nganti kontekan luar negeri. Niku diibaratkan ngene dhewe iki apa-apa iki nganggo cuk luar negeri ben sakingne nutut ilmu tekan kono Mas. Lah bener. Kene iki kates we California lho Mas. Weh. Nggih, kates California. Nggih. Terus apa nggih? Kunci we Inggris. Nggih. Iya ta? Terus terus kurma we Arab. Arab. Sing Jawa e gur ngene sikur siji thok. Apa? Gula. Wah. Yen dilecek kae kuwi tok meneh wedhek iki dibaratkan ngono kuwi nah, okay. Menuntut harus tinggi jenengan bareng nggih ngoten nggih okay. Sing nek SMP ya Mas nggih SMP kelas 3 SMP ngendi Mas SMP 3 Ngelipar oh kelas 3 SMP 3 Ngelipar kelas 9 nggih yes, semoga-moga lancar susu nek wis lulus ke SMP 3 Ngelipar golek sekolah liyane rasa sekolah kono nggih nggih lah wegah mergo syarat bar SMP kan ya, SMP. Ya kok kleru lah ngomong iki. Heeh. Betul. Bar niku terus SMA, insyaallah. Ning syarate mlebu SMA aku dulu lulus saka SMP. Nah, ya, betul. Nggih aja sekolah SMP kono nek. Lah nggih. Nggih. Jukuk iki tak weling judeg to dibalek. Nggih. Iki weling ra masuk akal ya. Nggih, kalau kula niku anak kula do sekolah niku nek nang omah gak ge peraturan Mas. Lah, peraturane piye? Senin tekan Minggu basane beda-beda. Weh. Nek Senin tekan Jumat iku teng omah nganggo bahasa Inggris. Nggih. Setuaro Minggu nganggo basa Jawa. Sopo salah denda, kowe arep tegas kula. Oh, lah iya.
peraturannya ketat. Mergane aku kan setu minggu kan ora nang omah dadi aman. Ya kesempatan. Lah ya ben kula boten kedendrang setu minggu lunga kan aman. Niki napa mleh? Sampun. Niki ngeten. Gendeng sing seneng hiburan ku nek kurang yo kurang sip nang kokean yo rapi. Blenger jawaban. Nggih. Niki kula cekak semanten riyin mengke kula lajeng kene gara-gara. Oh lah mboten nun sewu lah jare cok nggo kaos niku. Nggih kula promoke kaos. Nggih betul. Niku stane enten wingking kelir. Putih. Teng wingking panggung wonten niku kaos enten sing kaya dienggo. Nah ngoten niku. Oh nggih. Enten. Oh nggih. Wonten regine diumumke sisan. Wonten sing dawa 80 sing cendhek 75. Oh nggih, monggo sing badhe ngersake. Monggo pokoke insyaallah laris nggih Mas. Amin. Oke, karo jenengan pengen tak culi bos mboten? Ora. Pengen tak culi bos mboten, Nak? Mboten usah. Kowe tak mbok tak culuki. Moh. Syaratnya gampang kok. Lah, ngekeki sitok iku tak manut kowe yo bos. Harap. Weh, lah aku jajake koncone ngangkringan entek 15 di bos-bos kok. Kudu ngeki yo. Ha iya. Nuwun yo bos. Mas Dalang. Nggih, kula tak teruske lakon. Nggih, matur nuwun kathah lepat atur ngapunten. Tetep semangat, tepuk tangan buat Mas Dalang Yusuf luar biasa. Monggo. Dhewe ayo neruske lakon sik gandeng lakon isih dawa. Ya. Saurunge neruske lakon awake dhewe ya kirim manfaate kanggo para pemuden dalang disenduk. Ya. Khususane larohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi iki sin anugraha wae larohi para pemuden dalang sak Nuswantara alfaate. Nggih, amin matur sembah nuwun wektune. Ya. Ayo di derekke ya iki Gusti Ayu Ataswati kok kaya ngawe awake dhewe karep nyang endi ya nduk embuh kae ayo di derekke wae tansah maramaring sukma sinukma ya winahya ing asabisine pentol ing kalbu pangambukaning warana arlen saking liap layap ngaluyup pindho pesating sumpena sumusu ping rasa jati pangkawuso manjing punten kepisang kadhisang arum kono ganti aku cabu sangemban jadi wau sampun kepanenggeriaken risang atas wati manjing wonten ing pertapan kapuk salogo ya pertapan pring cendani kocapu siji papan podo wektu anenggi mapan nuning projo ngatas angin alun-alun negari ngatas angin anenggi berikut warnani pun sang pati sunyo sekti sang pati wasilu projo ngawis sang giring purwati obolon pegang bangun dari kata thank you.
alhamdulillah ya Ren. Alhamdulillah wae. Iya. Terang benderang. Pokoknya yang gresumuk ngono kuwi wis nang ati wis tentrem. Iya. Iki ana sing rawuh. Sapa? Bu Sri Meletrek. Kalian Bapak Maiki Mas. Wah. Iya. Orang Jakarta ini. Diaturi neng kono kuwi lho, Tru. Iya, ya disepoti. Duduk. Yo. Alhamdulillah, ya. Mas Dayan Muhammad Yusuf Anto. Pripun kabare, Pak? Alhamdulillah sehat. Pokoke luar biasa. Alhamdulillah. Ya. Jan tenang. Berapa hari saya itu arep ketemu Yusuf iki kepiye carane? Pokoke ngendi wae tak tekak lak-lakane nggo mesti tak goleki. Lah nggih. Nggih niki ujubipun bersih dusun nggih. Nggih, merti dusun, bersih dusun. Mersi dusun, bersih dusun. Kowe ngadeka wae tene. Sing ngadeka aja guraku terus. Alah. Wong ya wis ora iso ngadek kok. Allah padune apa. Ayo rasane iki. Dalange isih bocah rasane. Isih aku, Mas. Ora usah, heh. Lemui lho. Lho kowe iki ning opo? Lho kowe iki sak prene opo-opo duwe mung ngisin isih ra duwe malah. Ayo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbode. Iya, mbode. Sri mulai anu mentek. Iya, ki pas iki ya. Lenje matur sembahan iki jenengan pas kondur. Hebat pokoknya. Iki nderek mangu bagya dumateng para kadang-kadang ing dusun Karang Gumuk 1 2 1 2 3. Anu Karang Sari. Oh nggih. Empat dukuhan jadi satu. Oh tiga. Nggih sing Karang Gumuk 3 mboten mbak mboten aku mlaku. Oh nggih pun nonton kan YouTube ternyata anak lanang mayang ning kene. Luar biasa. Sindene. Nyun pangapunten. Nyun ngapunten. Kulo niku awis-awis ngadeg Mas. Masalah cara ngaku Mas. Tak sing ngadeg ning panggung iki. Ngaku Mas fungsi bencong ora iso ngadeg. Eh iki sindene isih apa dalange isih. Iki ora cok neko-neko. Mboten masalah. Jane ku ana kulo niku pabrik kok disetok. Aku ya maklum kok Le. Iki arep 15 taun omah-omah karo iki ora duwe ana wong Karang Bencong. Eh kowe iki wis majer ya. Sir kowe lho ajeng dijolke teng pasar paing ae. Jenenge Mas Parti. Karek ngedol ya. Lah tenan-tenan majeran ini ora dijolke. Saiki ane majeran iki dijolke entuk gondrek ora. Lah dere tepang Gladi Wanoh kula menika ingkang sangat sudi mastani Mas Me. Nggih, Mak Me iki Mas. Papan ya, Mas kula wonten Puruk. Pundi? Tupakan. Nggih kalian titian lho Pak. Apa? Puruk-puruk. Hah? Puruk. Kok kowe mesti lho ayo. Iki bocah. Tegese puruk iki paran. Oh, nak ngono. Wonten puruk ne wonten. Mbokne kleru lho Mas. Ora. Nek bajane dalang ini anggere siahene srodo anu. Sudo rumon biasane. Wong genah puruk kok dijelake. Heh. Apa kuwi ya sana? Aja kesusu ya Le. Aja kesusu golek puruk. Omah enter kok omah. Wis ning kene wae. Ning kene wae. Mriki ge kathah kok ya. Ha nggih. Landrep-landrep. Wis ora usah nyong-ngombro ning kene wae, ora usah ning puruk. Ya, masih. Wis ning kene wae pol kok mamang. Orang badhe menembang. Ning kok ya kowe tak gawa nyang puruk kapan-kapan ya. Lan aku wingi arep ngundang ning puruk. Jadi ora sida mergo Mas Gandino ada acara di sini, saya sudah matur sama Mas Jadi. Nggih. Nyuwun pangapunten Mas Ibung, Mas Sulis, kula ngadeg wonten mriki. Weh, Mas Robani. Kalian beliau gegeduke nglipar. Ora biyen duyu. Wis bantu. Bar ketemu bojone. Oh, gitu. Nggih.
Iki tahu favoritnya di sini Yogo. Bu pilih anu badhe ngaturaken setunggal lelagon niku. Mangga. Sing wae sesidiman pun dere. Wah, ampun sesidiman sing dangu lho. Gara-gara nggo klasik. Ini jane tetep apik suarane dalange. Wah, boten jenengan niku sampun ngoten. Ndak kecen. Niku nggih HP wong nyuarani bojo kula nggih bablas minggat kula niku jane. Oh sami kula. Ning sok ampun sok ngalem kula ndak gedhe ndase. Ya ojo. Pokoke dituntun sing apik-apik. Oh, boten kula niku. Kaya olehnya Mas Dalang Tengkleng lah dengan pokoknya kudu kalau orang pun matur kalian Mas Jadi kalian Mas Pardi pokoknya hindari tanggapan satu dua itu yang membuat kita sehat karena kalau kita lelah penyakit niku gampang lebet Mas leres semuanya karena imun tubuh kalau ini kan malih melu prihatin jarene waduh ya anak-anak kalau bar ponam. Nggih, pokoke sing penting jaga kesehatan. Mas Danya. Kutut manggung. Kok kutut manggung? Ala kula kok kutut manggung jenengan kok kaya. Iki suarane ya ora kenal. Nggih bener, niki pun wedhur juga. Niki pun wedhur Mas Bagong nek kan kutut manggung ketoke dereng nyandak. Oh, mboten ulur kambang napa, mboten napa-napa. Ulur kambang mawon. Iya. Ayo, iki masalahe jane kelang niki sing den iki kelanganane Mas Pardi menawi wonten kilen. Wong kula nggih ora tau melu cawe-cawe. Simpenan ning yo. Niki anggere ketemu Pardi niku lali Purwodosina. Krungu ku kok simpenan. Nek kae kenal lanang iki ora kok yo. Gak mboten niki berubah-berubah. Wong nyatane anggere teng kamar mandi rambatan tembok. Ya. Wetane ya. Sesdiman. Oh, siasipun sesdiman. Ulur kambang klasik lho. Klasik kok ya. Klasik kok ya. Heh. Sesdiman ki arep bodho mringan. Jalweng jalmo. Lur, gek metu tenan to. Jeng mokan koncatan. Mboten terusin mboten sebentar geng. Aku kelas nek sinden. Saya ini laki-laki tulen. Pun sesdiman mawon pokoke niki sing gampang. Mungkin. Wiwitane Mas apa? Oke lho, biayi kono. Oh iya Mas. Dan ngerti bencongmu itu. Gena toh Mas. Ya ampun kok kamu itu ya. Enggak, ini sing marake payu mbok modar. Boten bencong lo yakin. Oh iya. Berang ono to Mas. Aku enggak Mas. Eh Mas Yusuf jangan marahin lo. Hah? Aku tuh gampang nular. Langka. Anderesan pekek. Hapriyo. Priyo paku. Lu elu. Kono lho nyauri bencong jare. Oh iki nek Mas nyun mabun. Iki niki baki lho Mas. Niki baki. Iki nggo ngopo Mas? Biasane nggo laden wedang. Ngono to. Tak kira ora dilincalke kono. Suantene sae sang. Ih kamu jangan gitu lho. Aduh kamu jangan gitu deh Is bener. Lagi man. Kamu jangan gitu lho. Lagi man. Kang olah budaya solan enggak aku ora nggo cengkokmu. Oh so, sampean kene-kene lho melu dalang kok. Dalange ora masalah aku. Aku nek kon nyengkok dhewe ya ora lucah nom di cengkok. Sorry ya. Mengku. Tanganmu lho. Tare kok ora kelawan mulai ya. Emang gue laki-laki apaan? Soan menyang kutha gedhe. Abendara. Eh. Oh, lah tak angkat tak ijol ke anu. Tak di mata ijol ke mpiak lho engko. Ora apa-apa. Andara terus kayung-yung
tak. Oh, tengah siji. Oh, bener ya ini wis metu kok jam 2 payu ben jam. Eh, Mas Yusuf jangan gitu dong. Oh, teko disusul malah mlekodo lho iki. Ngerti yang ini aku mau, aku bapakmu lele yang nge-Sherlock ini, Pak Dim, Riki ke rumah jadi nge-Sherlock, aku kalau gak di-Sherlock gak bakal datang tau gak? Kesajir selendang kuning kang sakit lara tenan cangkep uwi menang ngobain lho sih kuwi cingkokku Kang Mas. Oke. Allah ya Allah, kok aku ngelet lho. Swara kurang permono ning wasesa ngumro. Anggungrum marang bendoro diasule awar pirang menit tuh ini kok rono loh kok lu keturunan gue apa gue keturunan lu nih enggak gue mah biasa-biasa saja cari dulu kalau gue mah sang ayo pincer ayo ora nih nek oh. Kono aku pancen wingi pincer nyincengake tape eneng kene piyayine lulur dalange sesilik mesti nyincangake pincer nyincangake alis terus tresno sesideman rampung nggih, suwuk grup Pak Dio. Hah? Pun rampung suwuk grup Pak. Inse suwuk grup. Kali disambi. Wis becik matenono timbang pepisah. Eh, ya kan sulestyo. Tak rewangi samudono. Saking Jakarta dinten apa niki?
Jaka yang ngono wis aku wis mari lho jane. Ini bareng rene iku kumat meneh aku tau enggak? Angel obate. Mengke kula obati sing diwur-wur kene kan. Apa kuwi? Ibu cah, aku dhek ketemu sane ibu cah kaya ngene kok ya tenan luar biasa nggih. Wis ngendangi srepek gitu. Wah lah kula niku kepethuk pisanan niku di embe kalih niku. Buat tenan pamer, Mas Sulis jangan tiarin tahun itu pamer. Wah, buat ngendang terus solo. Wah, rumang sana kayak ya iya. Dan ikut ni kau buat poten dengan kengken Bian kok. Urip ono kudu ngendi? Kowe tak pundi? Ya, Bu Sri dalam anu aja ngambung mulih mboten. Iya. Aku pas pisan pedo ta, Tru. Heeh. Diambung aku. Nang ora percayane iki dalang sithik ae. Sengok-sengok ngono ya. Hah? Sengok-sengok ngono ngambung. Ora jenengku ora krasa aku tiba-tiba is kok set ngono iki. Tenan, Kak. Kok yo ngawur kok. Bocah semono kuwi jane urung enek rasa-rasane apa-apa. Nek yo pindonan men kaca. Mas, kan kan kagur kiwe iki kok apa? Soale aku ning omah ra tampa ampung kok yo, Mas. Privasi. Kok wae nek ning omah. Urip ana kutu gede. Kok meta. Sembah. Nyuwun pangapunten, barang ya suarane telas. Pokoknya sukses buat sukses buat Masda. Amin matur sembah nuwun. Ije ngono lho, Mas. Wah, lah ra mari-mari. Matur sembah nuwun. Nggih. Mboten apa-apa.
do rembukan apa kae? Kae do ampir-ampiran. Nika dicara, aduh awas uta. Ana soto arep ditrunjang. Ya. Lapane bokong kare ya. Oh iya. Seneng ngomong ya ngono. Iya. Pamon uta napa lelek. Ana pepeling, Rang. Ya ora apa-apa. Sing bawa wis sembuh. Manut aku. Ya. Neng sing ha? Mas Maike, Mas. Iku main klasik ya, Dok. Iya. Klasik aja dilalekke. Ya. Arep anu ular kambang. Sapa sing anu? Butarni. Ya. Mau rung klakon. Ya. Yo Butarni yo dimiet cekel wae. Kagungane jenengan mang cekel. Ya. Monggo Butar. Tentrem truk ya bener kok ya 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 peleng tru. Oh iya. Di anu
Ya, Pak jadi kudu nganggu kol-kola. Ya. Ora nganggu tak denda sesuk. Sesuk nyate bayar. Nek ora nganggu lho. Ya. Rajak nyate. Dene yo nganggo ya ora sah. Nyate ya. Ya Pak jadi salah kesel. Rukun. Berangan lu rukun Islam kang lima puniki katindakno mrengo para sasama uca di aja padha ramanut ditinggalake asline swara apik kok ngono ki ora kewan golek eluk rukun limo pu niku sahadate kang angka siji salat kang angka loro salat lan ora manut dalange diseneni angka loro ki 6 aja ngono dene kang ka dalu Ramadan nindak nopo so papat nyake papat yakat limo ngibadah haji terus du. Rukun Islam sam purana ya Mas Rus
ana pamundutan, Tru. Ya. Apa jenenge? Nyuwun gendhing orek-orek Madiunan. Ya, disigrakke. Nggih, siap. Kakang sedaya fans live streaming kalih dumateng keluarga besar paguyuban Ika Pakarti SMD Kota yang lagi monitor. Semoga Ki Masda tambah sukses. Amin. Dan segera tampil di Kaltim Onje dari Demangarni SMD Kalimantan Timur. Siap. Ah, kakek mengawomongan ini. Ya. Panangani langsung itu. Ya. Heh. Dipinangkani langsung wae. Mbah iki sing kepiye aku rung tau krungu masalahe. Ya. Orek-orek. Aku bab gending minus tenan. Ya. Tak akoni ya ora apa-apa. Eh? Oh iya. Dianu wae. Kutut manggung wae. Ya, wis men suwe pokoke. Ya. Ora masalah. Ya. Bulia. Ya. Heeh. Kona ana bulia suarane entek kok ganti. Ya. Oh, kutut manggung pelok iki. Ya. Iya, Bu Lia. Wanyae. Wek, apa siapa tak Pak jadi ya? Ya. Wangi iwe. Oh, langsung. Ya. Di langsung ke ya apa-apa nyingkat waktu kali jujuk mawon inje omben ben omben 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 nono tadang dikira arep ngapa niki kendhake sentimen kalih kula niki saja meterman mboten mung sentimen niki lho Bu dakon Mas Adi cari nama ngapa kowe sepi Pak Jati ngendang ayo Pak Jati ngendang Pak Jati nang guna aku sok blak-bluk blak-bluk kok wah blak-bluk blak-bluk kaya bal voli apa ngerusak kegalar kan pakan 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 nono mana-mana amben hatta pakan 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 apakan pakan nono Manu, eh, Pak Dewa, Manu,
ding ding ding. Iya Pak Jati ngendan. Ayo Pak. Pak Jati ngendang. Senengane sok. Maca huruf siji, angka siji ora huruf siji. Huruf kok huruf siji kuwi bapak. Ayo sowan bapak yo. Yo, Pak ngale-ale bapak. Yo, iringane wis biasa wae, siap. Tunjung trate pang